Wes. Lah iki kunci di mana? Lah kok wes? Lah iki wes. Wes. Papa cium iki. Aku ganti menten. Apa nih menten? Apa sih menten iki? Apa sih sing menten iki? Menten apa sih, Dik? Lah iku SSR rasane kok ganti menten. Lah kuwi tempene ora mateng-mateng ora menten, Dik. Iki tak kok. Dadine yo wis mendoan. Ora apa mendoan enak, Pi. Mendoan enak, Pi. Video. Nanti saya upload di YouTube ya. Subscribe. Setiawati sedang siaran langsung. Mendoan babi, mendoan. Iya, ke tempene mendoan. Dong ya, nang ngene dong, nang ngarep lu. Oh, kaya mburi ning kono di kuwi. Dah.
Pak Anggun.